Sugeng pepanggihan malih. Salam sugeng rahayu. Wonten kalodhangan menika kawula mandragani channel badhe matur tosan aji. Kawula ingkang wujud utawi jinisipun pedang alit. Pedang alit namung boten alit sanget kados cundrik. Kados mekaten wujudipun. Pedang sudu alit punika kagungan utawi mawi pamor tangkis. Pun wastani tangkis amargi antawasipun antara bilah setunggal kalih side setunggalipun benten pamor. Benten menika. Pun wastani tangkis ugi amargi menika mawi pamor jenis sada saler ingkang sebelah menika sada saler. Dumugi pucuk. Dumugi pucuk sada saler. Sebelahipun nderek ngulit semangka. Perkiraan tangguhipun menawi kawula menika Mataram. Mataram Sultan Agungan. Dipun pirsani saking wujudipun ingkang alit nggih menika seantawis setunggal kalih mboten ngantos 3 bungkus rokok menika panjangipun total. Kirang langkung nggih nuwun sewu 17 senti wilayahipun kemawon. Dereng pesi-pesinipun menika panjang sanget. Panjang. Tosanipun klawu. Tangkis. Bilih rumiyin menika jenis ageman piandel utawi napa nggih? Sikep ingkang pun asta wonten pundi-pundi mboten namung wujud dados senjata napa gaman namung ugi dados sipat kandel utawi jimat. Sipat kandel keteguhan sada saler mawi napa makna kagungan makna nggih menika ngadeg jejeg nyawiji biasanipun kagem kasepuhan. Cekap semanten anggen kula matur saking mandragani matur sembah nuwun salam rahayu.